Tembang menika ugi kula aturaken lan mujudaken salam sungkem kula dumateng para pepundhen pedalangan ing wewengkon Ponorogo. Ya, Mbah Yatno, Pak Manto, Pak Sento lan ugi sanes-sanesipun mboten katalumpen Ketua Pepadi Ponorogo, Pak Sindu Parwata. Oh iya, salam hormat. Nderek macul wonten laladan Kutha Riok. Ya, Monggo Bu Kesi. Sembah nuwun wilujeng niskala. Ya, mengko sinome digolek ning nggon meneh ya, Mak. Nggih bukaan karo nggih tutupan. Ya. Banjur saiki ngaturake bintang-bintang Madangkara. Ya, tak goleke sing menik-menik ya kuwi Mbak Birgita Ayu dari Kediri dan juga Mbak Winong Nawangsih dari Kota Marmer Tulungagung. Wah, ya. Ya, disupoti kormati bareng-bareng. Nangis sajroning ya padha endele padha ayune ayo tur ya isih perawan kabeh statuse ayo. Selamat malam Mbak Birgita. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang, ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sik Pak, iklane liwat. Pecele teko. Iya, kuwi lho hebate Piyai Ponorogo. Jodoh tenan iki, Bir. Kowe ngadeg karo Winong bareng karo metune sego pecel. Wah, apik tenan. Ngerti Pak, lek aku karo Winong senengane mangan ae. Iya. Mangono sing wareg sok wis rabi bakal kowe dipangan genti kowe. Nyet nek kan kula kan ngadeg nyarengi metune sego pecel to, Pak. Heeh. Napa-napa nek metune bareng enak, Pak. Kowe iki kuliah lagi semester semester anyar lho, kowe iki lagi semester 1 lho. Loh, kula kan manut atasan to, Pak. Hah? Kula manut atasan, lah atasane ra ditolol, kula nggih nderek tolol. Sapa sing tolol? Lah aku ki lurus kaya rel sebur lho aku iki, Kok iso tuntut. Ya nadyan kaya ngapa lan kepiye, aku kaya wong tuamu dhewe to, Bir, Nong, ngono to. Mula ya kewajibanku iki lak ya nuturi ngelekke karo sampeyan. Jujur wae sampeyan iki cah loro ki cantik kabeh, ayu kabeh, nyindene ya apik kabeh, laris kabeh, tur opor bebek cukup awake dhewek, kuliah golek ragat dhewe, kowe macak dandan apa wae ya mesti golek ragat dhewe, blonjo baju ya ngangge ragatmu dhewe, lemu golek saben bengi kaya ngene iki. Mula sampeyan iki kena tak ibaratake kaya mutiara. Yen buah-buahan kaya gedang sing wis suluh kae, aja nganti dipangan karo codot-codot sing ora tanggung jawab. Ngono. Contone codot sing pundi, Pak? Hah? Contone codot sing pundi? Rungokno to, rungokno. Sampeyan iki lak ayu. Nggih. Tak ibaratake gedang sing wis Suluh. suluh. Aja nganti dipangan karo codot-codot sing ora tanggung jawab ngono to. Ayo, ngono kuwi. Mula kudu jaga awake, piye carane tetep sebagai seorang wanita tetap berwibawa. Jangan berikan harkat martabat dan kehormatanmu kepada pria siapa saja sebelum janur itu melengkung. Siap Pak Dalang, saya mau difoto sik to, Pak. Action 1 2. Wah, banyak ya ora. Lah mau difoto ya tak ayu-ayu. Iya. Ya bene-bene Bu, bene. Ya apa lho ya do luwe kok ya malah. Nah, iki wonten napa-napa. Iki ana pamundhut cah loro. Nggih, apa, Pak? Tak wacane dhisik. Salam dari Mas Langgeng Pekanbaru Riau. Request tembang 1 Gubuk Asmara, yang kedua Sesideman.
Salam buat keluarga tuan rumah Bapak Tri, sehat selalu dan sukses. Semoga kedua pengantin sakinah mawaddah warohmah. Amin. Konco-konco saking Pekanbaru Riau. Wis pilihan sing ndi? Gubuk asmara apa Sesideman? Kula sampun milih kalih Winong Pak Dalang. Apa? Capek gunung. Lho. Kowe iki kupingmu krungu apa ora to iki? Lho, enten tulisane niku Pak, nomor 3 jenengan maca melih to. Kowe anggap aku lamur apa piye to? Request tembang Gubuk Asmara Sesideman. Cobi kula wacane cobi. Ya. Napa, Pak? Hah? Cengkir kopi. Cangkir kopi. 1.000 Pak. 3.000 sawerane. Salam dari Mas Langgeng Pekanbaru Riau. Request tembang 1 Gubuk Asmara, 2 Sesideman di Serampatne, 3 Caping Gunung. Ada saweran 200.000 buat Mbak Birgita dan Winong. Loh. Sik to, aku ki mripatku apa wis panyerake tok nggih nyawang tulisan apa piye to? Waos to Pak 200.000 ne. Salam dari Mas Langgeng Pekanbaru Riau. Ya. Request tembang 1 Gubuk Asmara, 2 Sesideman diserampatke. Salam buat keluarga tuan rumah, konco-konco Pekanbaru Riau. Ora enek caping gununge, ora enek 200.000-ne. Kok tambahi dhewe. Kowe janjane sinden apa kok tak amal? Tambah-tambahi dhewe ora senengane. Awas. Ketabrak iki kok. Lah niki panggungnya jenengan teng mriku lek ketabrak priye lho. Priye to piye? Ya wis sik ndang kono. Wis ben, kita iki sinemane pengen bagusi cedak sinden iki. Oh. Lelek iki ae. Pripun? Lah ya ora apa-apa. Mas sing mboten nampa niki lho sinten Mas asmane Mas? Nggih. Asmane nggih. Canggih. Asmane sinten? Sapa? Sapa asmane Mas? Takoni, Mbak. Kowe jodoh kowe. Aku Mas aku jomblo iki. Niki lho Mas bar pedhot ndingi iki. Galo iki Mas. Nggih, matur nuwun kanca-kanca Laden. Wah, jan elok luar biasa nggih. Ya sing ndi iki awakmu? Hah? Caping gunung wae. Oke, ora apa-apa ya wis caping gunung. Kok ngeyel to, Mbak? Iya. Ya wis ora apa-apa, mbok menawa kowe duwe bahan. Ayo nggih nyaping gunung ora masalah. Ya, Ning dibawani jenglengke ya. Oke. Oke. Nah iki gak penak Pak, iki kudu ana sing dijenggleng salah siji Pak. Dadi ben iso ngrasakne jenglenganku karo jenglengane Winong ki beda. Saiki kowe tak kene kebebasan pilih dhewe sapa sing ndi, ngono. Ayo. Sapa iki Mas? Sapa iki Mas? Enake sapa iki Mas? Ha piye? Sulama Pak. Oh Sulama, iya. Ya, Wis Sul turutana ki panjaluki adi-adimu kuwi, ayo. Birgita turutana, timbang gendeng cah kuwi kok ayo. Ning kutha salah. Karo Sulama. Ya Mas. Ayo. Kene Sul, kancane Sul, kene Sul. Ayo, wis turutana ki. Ayo. Iki Mas Sulama, aja mangan sik Sul. Ayo. Mangan kok wae, ora. Sampai dijenggleng karo cah loro iki. Waktu kita tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan Beta, berenangnya berkuda. Beta, coba bawa saya. Jan, umpamane iki dandan gareng malah apik lho Sul wis. Niki wonten propertine Pak kula Pak. Properti apa? Saya Mas tak pacaki ben odok keren sithik ngono lho. Mbak properti Mbak. Wis kowe manut wae Sul, manut. Ayo. Heeh. Saya tak gawe niki ben odok ganteng sampean. Manut sayang. Sayang. Ah, Alah wis bagus kaya ngene. wis tuntunan ben kaya wong picek ngono. Engko Mas, engko iki. Turutana ben karepe Birgita piye turutana Sul? Mbak sampean iki kok sayang-sayang karo Mas Sulama punya jenenganmu sing cilik-cilik ngene iki to. Ayo. Cemburu iki. Ora. Lah sing dhisik kan yo cilik ngono maksudku. Tapi kan wis lemu. Tenan lho kowe kelakon karo Sulama genah aman uripmu tentrem ayem tenan. Piyayine ora neka-neka. Sapa sing arep njgleng?
Cuk. Pripun, Pak? Kakek kok. Ah, ya. Sapa sih? Apa sih? Sing jomblo sik lah. Ya, bir kita sih. Ya, Bapak. Sama tak jegleng sih. Apa sama pengen jegleng aku? Lah, Sing adep kono, kuwi adep kono to. Saben bengi jenggleng kayak mungkur iki piye ta karepmu bir? Nggih lho, Pak. Kula Ya, Jengglenge ya medhep rono. Ya iki iso kemburi sik padahal. Paham. Ya. Paham. Pancen sinden tolol. Ayo. Apa? Piye, Mas? Biasane iki sing nembang dhewe, sing jenggleng enek dhewe. Lah sing nembang ya awakmu, jenggleng ya awakmu kok borong kabeh. Mboten apa-apa, Pak. Kok kan tolol niki. Heeh. Liwat neh sino maneh. Ana iki Pak wedan jae. Ayo. Sapa genti iki? Jenggleng. Gentenan apa tetep sing jomblo? Sik, Mas, nggon jegleng sarungku, Mas. Iki jegleng. Aja kuwi Mas iki galak lho dong. Rambutnya gramasonan kok ora. Ya wis coba. Ya. Saman gedan jegleng pino. Pinong genti pinong. Aku mbak jegleng. Ha. Ya. Ya. Yen memajang mengkaro Sul. Kowe iki arep jenggleng karo ngendhok. Yuk. Ya. kok mejen to Mas nek karo aku. Sampeyan gak kuat to. Ora muni Sul. Hah? Jenglengen mencolot gen marem, jreng ngono lho. Lah iya to, baleni. Baleni. Ya. Apa ora muni no? Ramuni piye to Mas? Piye jaluk piye? Jalan babir, jalan babir. Baik ya. Ya ya. Hebat. Rono, gen pinong neh, ayo. Nyat. Piye nek aku apa gegeden? Gak tekan. Tekan. Ora tekan. Menggok ya Sul. Ah, ya pancen ya pinong sakmono gedene kok ya. Nggih kula nyat senengane sing lemu apa nek ngeten iki senengane Mbak Bir. Oh, lemu padha lemune babuk-babuk malah. Mat. Ayo. Ya bir kita ganti, ayo bir. Sul. Iki jane wong apa kaya pitik memeti kok. Jenggleng loro bingung. Aku sing ngendi sing jelas ngono to Mas? Cek. Wis makan kuwi. Kula bingung, Pak, kula niku. Bingung napa? Oh, padha ayune. Heeh. Sing siji jomblo, Heeh. sing siji muga-muga jomblo. Dongamu aja elek-elek. Emah.
aja kuwi. Lho ya kaya Allahumma amin ngono aja to, Pak. Aku Aja nganti jomblo, aja nganti putus winong mesake, kadung remuk pisan. Lah iya. Ayo nang, apa menang? Yo. Wacitan. Yo. Sul arepe jenggelengi wis jamuse ya. Tesih lemes, Pak. Lemes. Lah lemes mula kowe lek arepe jenggelengi golek kum-kuman anak kidang ya. Napa kan, Pak? Pak? Niku, Pak. Kun napa? Hah? Kun napa? Kun denggelmu locap iki. Kum-kuman anak kidang. Kuman. Kun. Kun napa? Kun tadi napa ngoten lho. Kowe tak lalap ngene ora. Ayo Bir. Parian no. Parian nggih, Pak. Yo. Sinten? Winong sik, yo. Mantene sinten, Pak? Mantene, aduh malah bukane aku. Kowe yo dieling-eling aja jakane aku terus, ora dieling-eling. Manten putri kuwi asmane Mbak Krisna, sing kakung Mas Gentur. Oh, nggih. Mas Gentur. Heeh. Neng Palur karo tuku ceker. Mas Guntur. Oh, Gentur. Oh. Diambali nggih, Pak? Ya. Neng Palur karo tuku ceker. Terus Mas Gentur. ayo didisiki karo buri kelir kowe mula. Boten. Mas Gentur. Kula nyuwun sawer. Lagi pisan. Aja ngisini-isini ngono to nang ora. Mau ya wis diparingi akeh barang kok ya njaluk sawer. Ini ki wau Gojek lho, Pak. Gojek, namung Gojek. Ayo. Tapi menawi tenanan ya mboten napa-napa. Ayo bocah. Apamu Bir, genti Bir. Ayo. Benakne anten. Menakne anten. Terus golek jamur. Golek jamur. Mas Mbak manten mugi panjang umur. Allahumma amin. Mas Parian. Aku barang. Kula nggih, Pak, mboten sama ngoten. Iya lek ra gelem tak ketok gulumu lho engko ora. Ayo. Nah, Parian saisane. Ayo. Saisane. Nyanyo. Ayo. Guru seni budaya rasa pari andang. Ayo. Ibu kota Ibu kota di Mekah. di Mekah. Dek bir kita ayo menikah. Oh. Kowe arep kok jak model urip piye kok luar nikah ora. Wong ning omah duwe cemple siji loro ae. Ngejak nikah. Ini ora apa-apa. Pak, jawab, Pak. Jawaban, Pak. Tuku kacamata, terus tuku pelem. Mas Sulomo aku gelem. Aku sing mangsuli lek kowe. Lah, Pak, piye, Pak? Nggih, Pak. Neng kota. Neng kota. Neng kota. Pripun to, Pak? Neng kota. Karo nget-ngetan. Yen bir kita pancen kebangetan yen gelem karo Sulomo. Ayo.
Kae coba Mbak Lia kae lho, contoh sing apik ngono lho, parian sing membangun, mendidik, mendoakan ngono kae. Oh iya. Kula nggih membangun lho, Pak. Bangun awakmu dhewe lho kuwi ora. Yo, Mbak Lia. Ana krikil Ana krikil ning pinggir kali. pinggir kali. Warga bangil Warga bangil. mugi kathah rejeki. Allahumma amin. Mbak Trihastuti, yo. Ya yo. Sebentar Pak Cahyo. Ini saya tadi kan makan nasi pecel. Ada yang menyangkut dikit. Bentar nggih. Alah. Sabar. Ya piye nyangkut. Nek ngladeni bir kita kalih kula benten nek karo bir kita ngono karo aku rada piye sabar. Ya beda ngladeni sing tuwek karo sing enom tentu sabar sing Loh, enom. loh Pak menjadi tua itu kebanggaan loh. Lah piye? Ya kebanggaan. Belum tentu kan sing nom-nom bisa seperti saya. Ah iya, bener. Ora mungkin Brigita karo Winong iso kaya awakmu edane. Ayo. Beli sego. Aduh. Mas Dar. Saya kangen sama Mas Dar. Di mana sih Mas Dar? Ayo, gayane sok Indonesia. Meneng to, Pak? Lagi iki to dalang kon meneng. Jenengane mandel mawon to. Ah, tak aku iki bagianku. Oh iya. Beli sego. Naik ojek, naik motor, terus naik bendi. Oke, oh, gimana tak keliru nih terahan. Nah, bendo fokus. Sak mboten napa-napa ta, Bu? Ayo ngono dijarne kleru dhewe lho jane. Ayo. Gak apa-apa lah. Aku keliru kewajiban kok. Ah iya. Nek ora keliru dudu aku. Ayo. Kok sik sabar tak paringi lho Mas Dar. Beli sego. Naik ojek, naik motor, terus saya nyegat bendi. Dek selama kita cilik jebulana sing gedhi. Sing gedhi TKT ya. Nah, Semangate. Oh, ora dudu. Lah apa? Suwantene. Oh iya. Makasih. Sama-sama. Bu Kesi rasah ya Bu Kesi. Ayo. Ayo iki amamu apa jenenge? Lintang. Ayo. Ki ngadeg kok. Katok bolong. Apa? Katok bolong. Wah, mending kok inceng terusan ora. Katok bolong piye? Dinggo umi. Lho. Ayo, kleru katok kethek pancen kuwi. Ayo. Para warga Kecamatan Balong. Heeh. Mugi kathah rejeki. Ya. Allahumma amin. Ya Om. Ya, iki putri saka Pulung Ponorogo. Lagi gerak iki. Tetep tak rasa mangkat. Ayo. Apa-apa, Ndek? Ngapunten nggih, Pak. Ora masalah. Ayo. Ngalih. Piye? Ngalih. Arep ngalih ning ndi? Wong tanggapane ning kene ngalih ora. Parian nih, Pak. Oh, parian ya, heeh. Ngalih. Ngalih. Terus nganti Bar kuwi mlumah. lho. Piye to kok bareng ngalih kok mlumah arep ngopo? Nggih tegese lemah-lemah ngoten lho, Pak. Oh, istirahat. Nyantai Istirahat. Oh iya. Baleni nek ngono. Ngalih. Hmm. Bar kuwi mlumah. Terus Mugi-mugi temanten kekalih tansah pinaringan berkah. ya. Allahumma amin. Ayo, apik Om. Watone manten wedok gelem mlumah bakal entuk berkah ya. Adalah kula nggih meri no, mosok aku gak parian dhewe. Oh iya, ya sirku tak istimewake kok ya. Mboten, aku tetep kudu parian iki. Iya, iya. Kudu meri. Iya. Rungokno ya. Heeh. Piye coba? Menyang Kudus
Nyang Kudus. Tuku telur puyuh. Lur puyuh. Bojoku bagus. Muga-muga ora wayuh. Aja diamini lho ya. Yo, malah diamini no, piye to iki? Mboten kersa diamini pripun Bu? Aminono lho ya. Ngeten lho Pak Dalang nyuwun sewu. Ngapa? Bapak-bapak ibu-ibu sedaya mawon nggih. Niki teng dunia kesenian panggung hiburan. Kula niku senadyan to sinden ngeten iki kan ati kula was-was senadyan to cedhak bojo. Pripun lah sinden kula niku ayu-ayu jek perawan coba. Bocah kaya ngene iki nyis-nyise. Lek aku sampe ora sabar, ora ndonga nyuwun karo Gusti Allah ben bojoku diparingi kesetiaan. Loh, iso hancur rumah tangga kita. Aja kuwatir, santai Bu Kesi. Tur pamane kok nuwun sewu ya ora aku ya, pamane nek wong lanang kok wayuh, kuwi ora dosa lho. Ora dosa. Ha to? Mergo apa? Salah satu cara kaum pria untuk menyelamatkan wanita dengan cara wayuh. Mergo apa? Yen diturut munggah saka Nabi Adam karo Siti Hawa. Biyen kagungan putra ki mesti kembar dampit lanang wedok jumlahe 84. Jumlahe wong lanang karo wong wedok mbiyen ki padha mbiyen ki jane. Nek gandeng mbiyen akeh perang perkara siar agama utawa rebutan kekuasaan. Akhire jumlahe wong lanang karo wong wedok ki akeh wong wedok mergo akeh wong lanang sing maju perang akhire padha mati. Yen saiki diitung disurvei jumlahe wong lanang karo wong wedok ki akeh wong wedok. Yen wong lanang siji rabi karo wedok siji iki engko wedoke turah ngono lho. Ngono kuwi. Lek nganti jamur sapa sing ngerok? Ayo. Lah iya. Heeh, ngono kuwi. Iya ya. Ya wis mesake ibu-ibu sing turah niku nggih Bu. Ya wis lah. Ya Bir, ya. Kula, Pak. No. Pak, kula minta minum. Minta minum. Lah kowe ora entuk dhewe. Tapi pengen dibukain sama Pak Dalang. Nanti minumnya Maksudnya minumnya ini loh Pak Dalang. Ndi kene. Wah, sebagai jan ngrepotne petugas tenan seneng aku lah. Minum, mimi Pak Dalang. Kowe mimi iki ya. Kowe njaluk minum ora? Kowe mimi ya. Ya lekku. Kowe njaluk minum ora? Ayo. Pak nyuwun kopi. Terus kok Mary? Ya, iki lho, Sul, ngene saran Sul. Takoki sik, kowe gelem mimi iki? Purun Pak. Tak mimi gelem ya. Nggih, purun. Sing syaratnya engko genti aku mimi ana lho ya. Ya, piye carane? Allah. Wis mboten haus kula Pak Dalang. Wis marem to? Marem. Ngono ki terus piye perasaanku? Kula Pak. Iki lho anakmu, ya Allah, anakmu. Birgita iki tak anggap anakku dhewe. Tapi anak kok nakale kaya ngono ya Allah. Ngapa kowe? Ya Allah. Tak gujug ndasmu kene. Ya ana-ana wae Sulama iki. Olaken Mas Ujar kok, Pak. Kadang-kadang adek lho Mas, adek. Wis aku wis isin. Oh iya. Dah, adek ngono ra ketok menonton iki. Sampe pengen mimi njaluk Mbak Tuti lho. Aja wis keluarsa kuwi ora. Mun gabuk. Ayo. Ayo Bir. Panas udan panas saling aling-aling caping gunung Oh. Winong. Nadyan wadon sarata Swara suling. Masuk langgam caping gunung.
Sul. Ayo Sul. Terima kasih. Rene Sul tak sangoni. Nyoh, nggih tamba wirang nyoh Sul. Ya Sulama, nggih. Ya. Nggih. Sami-sami. Nggih jagong sok tanggal 8 ngene Setya ya. Iya. Terima kasih Gubuk Asmara sisan sijingkas. Ya men diaturake karo Mbak Tri Hastuti karo Genduk Lintang. Iya. Apa kaya apa? Ya menyat saka panggonan Mbak Lintang karo Mbak Tri Hastuti. Minangkani pamundhut saka kanca-kanca Pekanbaru Riau. Bawani. Nana. Apa tang? Mikir jiglo.
Oh ya sing hati-hati to Piye? sampean iki nek nyekel mik sing hati-hati. Kayak jeglok nang ngisor iki, Mbak. Sing mbok cekel sing ndi mau? Sik iki tapi sik jeglok sitoke sik kene mau. Walah ya. Kata-katamu lho jiglok ning ngisor, jeneng jiglok ya ning ngisor to. Nggih. Mesti ten Blusuk mriki lho Pak Yoyo. lusuk mesti niku. Ya. Ya bawanana Mbak Tuti sik, ya. Ingkar. Ya. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Halingsam yen kemutan Oper lintang. Lelampahan kang Neh, Tang. tresno tulus nadyane engku bekas mara. Oke, bola-bali anak pengendang yang nganggo irama ngene. Tresno tulus. Apik tenan iki. Mangga dipun aturaken gubuk asmara. Dados.